Pak Ijo wek salon kaya ngene iki sak lemper ngene apa ngono to, Ndet. Ya mbuh, kemungkinan bisa mak ngono iki. Wong salone mantep. Iki paling ngono tok jebol iki. Ya ora apa-apa lah wong Pak RT ngene duit 500 kok. 500. Ndet, Pak RT iki kok nesu apa ora ya gak oleh salone sak lemper kaya ngono lho. Sak lemper tahun ini mak. Ngono ora apa-apa. Kok butuhe tekan kana. Tak ditutupi klambi ae dhewe. Ora katon. Heeh. Ben ora katon ya tutup ana klambi lek teko nggon ya. Duh, kandar sik. Action. Lah kae Pak RT jet wongi. Nang kono kali wongi. Tutup ana salone, tutup ana klambi. Lah umpet iki ben joro wongi. Ayo, ayo, ki rono ayo. Lah ndet salone. Kae Pak RT sing ngamuk-ngamuk jul. Dikira dewek ora oleh salon. Salon tak umpetake tak gombol. Iya Pak RT. Lho Pak RT. Tadi ikut mau kok ora teka-teka salone oleh kok ora jane. Barno Pak RT. Aman Pak RT. Wong loro iki ki amanah pokoknya Pak RT. Amanah-amanah. Gundulmu semplak kowe. Kongkon wong tua. Lah ndi salone gal, Bi. Amanah kongkon wong tua. Tak dudone Pak RT. Iki nya. Lho Pak RT, salone iki sehorak iki ngono. Salone isolah iki. Blah lah bocah pekok wae piye ta jol. Pekok ora nentek. Lah iki salon apa ta jol kok ngene iki? Salon sakmene jare urek e, Cuk. Nggo ngopo kaya ngene iki? Dikongkon ora pokro blas. Salah sapa ngene dhuwit ukur 500. Apa, Det? Bocah pekok. Ayo, Jet. Ayo, Jet.